Aduh bangkrek. Sing duwe ndek omah. Enek ning omah ora iki. Wah, ya matane ra ketok iki. Iki lek ndelok iki. Ya dalah. Ini lho. Maling. Iya. Mumpung sing di rumah kene iki. Aduh. Iya ki. Tuh, bajingan. Sopo sih? Aduh, Sopo? Sopo? aduh. Sopo? Sopo ya harapnya apa? Harapnya apa? Assalamualaikum. Pindah kula badhe silaturahmi. Sing kalih kula badhe maling. Waalaikumsalam. Badhe silaturahmi. Nggih. Terus Niki le kula ajeng liwat mriki kok enten barang sing apik tak kira lek emas-masan duit. Nah, kok tibake bentuke kok kacamata iki. Yo. wi barang permono. Berarti ping lorone arepe maling. Heeh. Oh, ngoten. Nggih, monggo lek ngoten nggih. Mohon Nggih. sakecakaken monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Sik. Kaya enek sing kleru ya emang. Wong iki arepe maling. aduh, Kuwi maling berarti. Kuwi maling berarti. aduh, tolong, Mas, ayo. tolong, aduh, ndasku bencong, aduh bencong, aduh, Sopo kongkonane sapa iki? Kondi kono negeri ndi iki he? kok guru kulo lho, Wis entuk apa? kulo apa aku, Oh, gila, aku soleh iki, pengen soleh iki aku, kuburan apa rumah sakit? Gak milih. Pilih ndi? gak milih kabeh, aduh, apa maling ya, kaya ini alangan barang kaya ya, untungnya gimana kok aku gak kecekel harus duwe tak ndang melayu kiau sopo lagi caling ini an barang kon dhuwur iki sapa jane ndele kerdus kok kene oh iya sing jelas iki sing duwe omah mesti turu lek gak turu nyambut gawe aku kudu gawe akal nih amprih ben oleh hasil sing apik nih mosok toh maling ning jero omah gur enek kacamata karo dompet rene apa-apane pisan iya tak maling pitik lek gak pitik maling ndok kae aduh mata aku ra ketok iki yo ya kali bareng sing di rumah ya jelas gak enek ning tak maling ndok ae lah dalah tekone botol iki mosok pitik ngendok botol iki jan karepe dhewe tetek we ora nek ngendok-ngendok sing kena dimplok iki botol Beh. Paling ya iki ning tarangan cilik iki Rene
Bismillah. Alah, alah. Ya kok sapi peng toh? Iki maling marpe. Golek apa iki? Wis dino iki mung kok wapas men aku. Mosok terane wong maling iki kudu kon tobat to. Lah mosok ketenang maling gene kasile belas sih. Alah. Tak mulai aku. Timbang nek kene tambah benjut ki urip iki. Tak sadar ya aku. Sadar. Nanti ki mung maling. Lah kok wis kedisian to. Ki parane nyandi ki mung. Kenekno tenan rempul wis. Kaya enek suarane wong ya ning kono. Gegek malinge ning kene. Gegek malinge ning kene. Ram rempul iki nih. Sopo? Aku duduk maling, aku kaji lho. Omahe gurine mbok Deka Temi wi lho. Oh, alah, Pak Kaji. Heeh, gurine mbok Deka Temi omahku. Aku ndek kene iki dandane sanyo. Rumah samu kok arepe maling kok piye to? Lah, samane wong gak roh maling lewat kene. Ora roh, maling apa enek to maling. Iki aku arep budal ndurang iki ndelok sanyo iki late mutu. Lah kok ora kena. Ngger. Keluar wong aku sampean. Kaya emang sanyo renek ning kene iki kandang pitik. Mosok kaji. Wah, wis mbulah. Pak Kaji. Piye? Lah sampeyan mulai nyapa ning kene lho. Ngene lho lungguh kene lho. Sandingi Pak Kaji kene lho. Tak omongi. Ya Allah Gusti Pangeran. Aku mengi ceritane kan ngene to. Kuwi lho, omahku gurine Mbok Deka Temi kuwi lho. Aku ndek kene meng dikongkon Beklin kuwi lho. Kon benakne sanyo. Tapi wong-wonge nuduh aku curiga karo aku. Lah aku ki buntel ndas mergo panas ki mung kena nggone kuwi lho. Ngene lho Pak Kaji. Iki menggo aku rene iki mung enek maling Marian. Ning kono mah aku maring ngeruhi maling terus tak dak to malinge mlayu. Lah emangnya jiko opo to? Kok sampean ngeruhi maling iki dhek jiko opo malinge kuwi lho? Yo mbuh, mung ning kamar iku rene opo-opo eneke yo segitiga. Foto-foto. BH. Iki maling ora profesional iki ngono kuwi. Lah yo Emangnya aku rene niatku benakne sanyo lho ora nyapo-nyapo. Ngono anek ditakoni wong-wong lek narani aku sing ora-ora. alah lho sampean kita yo ngono lho. Kok yo buntel sarung lho kayaknya. Lah iki mari ngene iki aku nang masjid ora yo ngimami to yo. Pangga gak bener. Berarti ki mau ceritane kleru dudu maling ya sama dia. Iya to, lek aku ki ngomong maling wis benjut. Wajahku ora ya benjut kabeh aku. Ya wis ngono aku tak budal duran yo. Nggih nggih. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngono kok kaya rumah saku kaya kuwi klambine yo kuwi, sarunge yo kuwi mosok kaji maling. Tapi kok ora omonge. Mosok kok wong tukang maling kok yo kaji barang yo enek. Terus ngimami pisan. Kleru kan. Ah wis subuh. Sing penting ra kelangan apa-apa. Oh, wis. Apa iki mau? Masak alah kates wit iki mbok kira-kira lek arepe gua iki. Titen ono bek yo sampe sampean kok nyeboki aku nek titen ono peh omahmu tingkate titen ono.